Tinamun. Gamelane rada piye, Pos? Wis bener urung ya suaraku? Apa? Pun bener. Ayo bener gamelane ro suaramu. Lah ngopo to kok? Gamelan anyar padake. Ha iki gamelan iki nggo tuku lambemu entuk papat kok. Ora ket mau kok nesu wae iki ngopo ngono lho. Aku lagi ora kerangan ora kebeneran aku pokoke lagi. Ora aja sok gampang nesu. Ngapa? Gampang tuwa, engko nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya mula slow saja. Oh jeneng kowe nek aku lara kowe ya bingung lek golek dit piye ayo. Kepar nyinden ning prapatan kowe. Ya aja. Dina Minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, ngundungake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semeleh ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau.